jebul tekan sliramu ngapusi nanging aku rumasane saiki apa to kang tak duweni aku wong arep kang tak tampa mari pangaku elok seger tenan ya nduk nggih jan penuh inspirasi mila karipta tahun 2014 sareng kalian nandur ngunduh oh nggih engko nandur ngunduh ya diaturke nggih iki disenani sih ya nduk nggih Mbak Eka karo Mbak Uni blendrongan sih rak ya ora apa-apa ta nggih dadi men kali Mbak Ida Lala ya oh iya disuwun anu lenggeran kencang-rencang wanita mbok sinten ingkang sampun kapiji monggo Mbak Eka Mbak Uni tambah Mbak Ida Lala nggih nggih monggo ngene Blendrong kulon wanita mbok perwakilan Mbak Ida ya wanita mbok iki wah elok mangke nyuwun sing sesindenan Mbak Suci nggih wah jan derek wanita mbok iki pancen bathine akeh banget. Pripun ta? Lah nggih no ngajar nyinden kita gending ya diajarke. Joget ya diserambahi. Wiwit saka dolalak terus lengger, jaipong lho. Gambyong. Ora mung dilatih tok, Nduk, ya dipasarke barang. Leres. Dadi ana pangsa pasari dhewe sing gunakake. Selamat Mbak Eka atas gelar sarjana seninya. Oh, sesuk ditatar dhewe. Dadarke wong akeh iki. Yo, afian yo. Nganggo blendrong kulon ta? Blendrong kulon. Nggih. Yo Mbak Suci, sing assalamualaikum. Nggih. Monggo Bu Ida Lala, Bu Uni, Bu Eka Kebumen. Bu Mimin, Bu Apri, kowe lak yo wanita mbok. Aku ya wanita mbok, nek aku ngesuwi wae. Kuwi wanita pak nek kuwi. Wanita pak. Wanita mbok iki wedok kabeh. Maka Bendra Kulon diaturke. Mbak Ida Lala aja ngantek ngisen-ngisen aku lho, totalitas lho, kedah totalitas. Keket kok meling terus si jangar ning ndi to. Kabeh-kabeh kok dimeling. Oh, wingi bareng libur anu joget dolalak kok nduk wah jan wis aku ki kaya rumangsa ning dunia lain ngono bareng nyamang uga-uga nggih. Pak BG ngantek nak kersa kedap netrane lho le nyawang aku dolalak. Saking jijike. Monggo. Pun sama to? Sampun. Yuk, monggo aja.
Jan ling ngendang kaya gawane penari ya, Nduk. Nadyan arep ora patek ketok ning ning kendang karo merem gedhe-gedhe kok apik pandu. Lah iya. Wah, jan nyenengake. Nggih. Kendang karo glegeken ae to iki. Niki kula aturaken wilujeng rawuh kunjuk dhateng kadang kula Mas AKBP Ferry selaku Krimsus Polda Jateng tuwin Pakde Kolonel Dwi Anggara saking Kemenhan. Nggih. Yung. Nuwun pripun? Niki enten Mas Garing Semarang nggih keparang rawuh. Rawuh mriki. Wah, nyenengake. Ayo, nek ora walang kekek apa anu jogetan bendrong aku ora kiprah mawon. kiprah bendrong mawon. Oh, sing suwe kiprah ya. Nggih. Oke. Ricik-ricik Solo wis men. Nggih, ya. Ya, main arep kesel ke Palembang wis ora lah. Maka dhewe aja-aja iso. Iya, dikiprahke yo. Ricik-ricik Solo, monggo. Ayo Mas Yuk. Pandu, kendangan Mas Pandu. Nggih. Monggo. Sing kendang asline sering Mas. Tamu gawek-gaweke. Tamu ki dudu bintang tamu tenan. Tamu. Lah sing ngundangi sapa? Ora ono. Ah ning jenenge wis rumangsa nyedulur nggih. Yo, ora
nyedulur aku sih bingung lho. Bingunge piye? Mobilku ora ono nggone nggo parkir. Oh, kono dicepaki Lapangan makam haji. Kok Semarang ngegrab ra ya iso to rasa kos parkir. Iki ngene kan Bayu. Piye? Wong kok Semarang kon ngegrab. Lah wong mampu ya ora apa-apa nek kuat. Loh, justru kudune dheweke sing ngisin. Lah pripun? Aku kok Semarang kok ngegrab. Berarti blojoku ora tau dikekke. Lah yo ngetokke sing saka Palembang Bacutan apa ya ora hebat ya. Lah lho. Lah mbok yo wingi pesawate njuk medun Solo ra ya iso. Aku kok iki. Iya. Tas iki isine nggo mateni Apa? Bagong ki iso. Isine apa? Iki. Kok tas kok iso nggo mateni? Loh, antimo samplek panganan kula modar. Ya ora Tak kira duit apa pantimu. Matur nuwun lho Mas Gareng Krayara niki wau jane ana acara, bubar acara lagi tindak Solo. Nggih, wong nggih nyuwun pangapunten. Nembe mawon kandhang kula niku entuk sumbangan. Kandhang kula niku ngesti Pandhawa yen kula mboten partisipasi rak Nggih. tingko dilokke wong. Lah kowe diundur sesuk bengi. Apa kowe sing ngekeki dhuwit kok mundur-mundur? Kandangmu kuwi lho kok ora mbok undur sesuk bengi. Bareng kene wayangan. Kandhang Nggih. kuwi ngesti Pandhawa. Dadi kait iki lho Mas. Pripun? Nuwun sewu kula namung komentar kula. Nggih. Kula nggih kepengin kaya ngeten iki. Nggih. Tegese Wis kepengin Kok pengen ngene iki. iki Sambung. pengetan 100 dina lho iki lho. Iki pengetan 100 dina lho. 100 hari lho iki. Cita-citane wong. Oh lah. Iki khususe aku. Ha. Cita-citaku iki sederhana. Piye? Sok yen mati akeh sing kelangan tur akeh sing layak. Nggih. Tegese kuwi wong sing ning donya uripe ketrima. Yen wis mati kok ora ana sing layak, nenes-nenes. Kuwi cita-cita to. Lho, Sok Kapan ki cita-citane? Sok. Hah? Aku ngenteni kowe sik. Ya ora. Lho wong jenenge ya nderek nggih niki nderek donga. Nggih, Mas. Mugi almarhum Bapak swarga papanipun. Amin. Amin, amin. Aku biyen wis tau tak toke niki Iya. arep tak inget tak baleni meneh. Pripun, Mas? Biyen aku tahu lho aku ki tahu nembangke Pak Anom Suroto. Piye? Piyayi nene gedhe dhuwur asma wis misuwur keluarga makmur keh pro penggemar seni padha ngagumi embab ringgit seni Jawi rina wangi tansah gawe tembang kidung kondang dadi dalang pinter sanggit sabet wayang pranyata dalang kondang saindenging nuswantara Ki Haji Anom Suroto. Tepuk tangan. Matur nuwun tinggalan karyane Mas Gareng. Wis to, kok tinggalan. Kok dicatet karo kanca-kanca. Oh iya. Tinggalan jam. Ditinggalke ning kene maksudnya men Nggih, sinau. Mas Kudur Semarang. Ana wae wong ki anggere cedhak omahe pancen kemlinting. Kok cedhak omahe wong pancen omahe kok Iki pancen omahe kene kok tedhak omahe. Ya iya wis to. Wah ning Mas Gareng iki jan wae sing Nggih. hebat tenan. Anu, Nduk, komentare Mas Gareng tentang sosok sang maestro, ayo, sepil sithik wae. Sapa liya? Sampean kuwi lho. Oh, aku to. Oh. Komentar tentang sang maestro, ayo. Yang pasti bisa sebagai contoh. Wis. Sebagai contoh. Loh, apa-apa ki yen iso dienggo contoh, Nggih. kuwi tegese wis pinunjul. Oh nggih. Iso kanggo contoh dalang-dalang muda. Kaya Bayu ki. Piye? Ya iso nggo contoh. Contoh piye? Kakange teko kopi wae urung wis dilokke. Sak iki. Oh jenengan karo Mas Bayu iki kakang adi to? Loh,
Lha kepiye kowe iki? Piye to ki? Aku ki lek anake Pak Anom Surata sing disebratke iki aku. Kok sik to, kok ada sungsate? Apa ta? Lho, ada sungsate lho. Niku biyen ari-ari. Oh, tak kendangi kok joget dadi niki. Nek kresek lan ning ari-ari tak kendang. Mula ari-ari ini joget. tang betul. Ari-ari. Iki urung tau nonton cerita Abimanyu lahir. Nah, Abimanyu lahir kuwi bareng karo ari-arine dipuja dadi Aribowo. Aribowo ki labu-labet karo adine si Abimanyu. Direwangi mati ora apa-apa asal adine makmur. tadi direwangi mati ra apa-apa. Asal adine makmur. Oke? Oke. Sesuk cerita kuwi artare. Kok sutradara kok mulek sing ngeki penuangan piye? Wayang wong. Ning kula terima kasih salut kagem Mas Gareng. Apa? Terima kasih ki akeh. Kopi urung metu kok. Wis ta. Nek mburi kelir tak cawisi komplit to Mas. Teko kowe kari galo. Kopi. apa-apa. Iya, kopi jeruk teh dengleng tak dadekke siji. Oh. Yen kopi jeruk teh mbok campur siji ra apa-apa nek mbok campur tengkleng iki piye rasane? Lha tak lek di blender diombe. Lah mbok campur tengkleng lah isine brengos tok kuwi. Ning weteng ya awor. Wonge teko apa ora? Ora ketoke. Nggih. Terima kasih. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, boten. Iki mau wanita mbok wis ta? Nggih. Sing durung mung silat. Silat. Iya, perwakilan silat. Sinten Mbak Apri? Kene Mbak Apri dipimpin. Silat ki sinden Klaten. Oh, sinden Nggih. silat. Monggo Mbak Apri. Apri sinten ingkang dipun patah Mbak Apri? Ayo disisake ya. Perwakilan kok Klaten. Iki ingkang saking Klaten nenten di Nggih. Evita Warma kali Mbak Lisa. Iya. Monggo ngaturke apa? Monggo. Ya Mbak Lisa kali Nduk Evita Warma. Sisan Dik Desanta. Lah iya kene. Ora kowe sing mbok sebutke iki mau sinden kabeh. Nggih no. Sapa jenenge? Evita Warma. Evita Warman. Desanta. Tata. Elisa Rezutama. Ora sinden saiki kok jenenge apik-apik. Lah sinden Enten melih. Ora sinden biyen iki standarte iki mesti ku ono Darsini. Nek ra mumpuni. Lho lah iya, aku ora ngomong kualitas kok. Ning jenenge iki lho. Lho, niki saking silat Klaten iku nggih enten sinden lawas nek jenenge nggih sae namine. Sapa sae. wi? Bunda Ervina. Wah, Ervina. Iya iya iya. Ervina Sutarni. Ayo ya diatur sisan ra apa-apa kene. Gue daru to. Nek Bunda Arvina aja ding. Mbak Tarmi iki nyinden ra tau nyorong ngeden tok. Sia-sia. Sia-sia. Ini ndak kayu. Monggo lagune napa Mbak Apri? Ini kene. Nggih, ragenan mawon nggih. Monggo, monggo, monggo. Ya. Apa lagune? Ninggal katresnan. Oh nggih. Nggih. Ayo nanjake jaiponge ya. Ya. Adine Ali sing ngendang. Monggo diaturke para kadang.
Limbo. Nggih. Anak kula nang Amar. Nggih. Ijik akeh banget lelakon karya cipta sang maestro. Ingkang dereng medal nggih. Engko wanci gara-gara. Aja Nggih. ditoke saiki engko ndak nganu entek. Aku tak ngasih, aku sayang ya, Mas. Nggih istirahat sik. Aku bar napa lunga Palembang numpak pesawat karo nggawa batan. Kae ekange pesawat turu. Oh tak critani aku duwe peristiwa. Ya engko. Oh, terus saiki Piye? Piye? Aku ki neng pesawat gebelet nyuwun sewu ki wong manusiawi gebelet nguyuh. Nggih. Gebelet nguyuh ngene iki pesawat tenang, bareng mlebu ki pas buang. Lah kok ngliwati mega ki pesawat ngene, Mas. Lah aku ki arep golek gocekan be wong iki goceki. Iya. Iki tak colke lah terus kebes. Nggih, terus. Wah, akhirnya aku dadi nguyuh karo ning ngene iki. Lah mbok mencolot metu. Omong-omong yo sak kok selenget kok marake anu lho iki. Bapak. Bayu Pae. Metu iku metu kok kamar mandi tak lungguh. Kalau Rasido cerita. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Ayo Nduk ngrapi kewajiban sik ya Nduk. Mangga. Oleh amar ayo. Tansah mar pamoring sukma sinuk maya winah yering asepi. Sinimpen kalanging kalbu. Mambukaning warana tarlen saking liep layaping ngaluyut pindha pesating sumena sumusuping narah sodati wata kaya mangkono datan kinucap menggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna nggih nirah melapati lampahing para Pandhawa minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya gantiya Kang Winursita nenggih Pandya Bathari Durga ngawat dhateng putra Dewasrani miwasang yo para wadya bala saking Tunggul Malaya Gambar Hamlabar Jayah Roping Celonidi. Aglar kang samya sebo pindara pingkan samudra mingkuring hangkara akarana karnan maradi siwi sinawang resmining kita sinupa sinukarta Brekretarata bakar dining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama
demeng aji Hong tete Hyang Kala Ludra anakku Dewa Sarani nggih wonten dawuh ibu nimbali Demarteng putra Padha pun Dewa Sarani Kanjeng Ibu lan sira anakku Kusuma Dewa Kula wonten timbalan dawuh Kanjeng Ibu. lan uga Kumandang Garba Kula wonten timbalan kowe dawuh. Yudha Puspita nggih wonten pengingking dawuh Dewa Sarani nyicila seneng atimu ya nggih jalaran bakal kasembadan apa kang dadi sediamu Dewa Sarani oh inggih ponipun duwe pengangen-angen kepiye bisane kelungguhan lelananging jagat ulun jabel saka Janaka ulun maringake klaman jeneng kita Dewa Sarani iki ana jalarane inggih ngertenono lamun ta wektu dina iki negara Ngamarta suwung jalaran Pandhawa wis binanjet munggah marang Kayuwangan Suralaya sebabe apa Werkadara sak sedulur munggah marang Suralaya bakal nampa pidana nggone Werkadara wani gelar kawruh panunggal mongko kuwi dadi sirikaning dewa kanthi negara Ngamarta suwung kuwi aja mung meneng wae lamun toko kepengin dadi ratu ning ratu sinembah raja sak jagat aja ndadak kesuwen Praja Ngamarta bedhal Dewa Sarani long-long ing driya mangung mangun kon kandhuhan rimang ler lena tanpa kanin oh ibu bingah manah kula Kanjeng Ibu ing mangke sauger Janaka sampun pejah gelar lananging jagat nampi dhateng kula saged ngelun wanudya sak jagat menika Kanjeng Ibu kula badhe ngelun wanudya sak jagat menika Kanjeng Ibu tobat ya pancen kuwi sing dadi pangarep-arepmu Dewa Sarani kono bakal kasembatan mula kang saka kuwi Dewa Sarani inggih aja ndadak kesuwen perintahna parang para Wadyabala tunggul Malaya kuwi gati bedhah Praja Ngamarta Dewa Sarani ngestawaken dawuh Kusuma Dewa Yayi Kula wonten timbalan dawuh Kakang Mas. aja nganti padha karo Den Gawayuh kangkana bocah temenggung kinan babahi marang titianing para prajurit lan uga miwiti lumaku prapteng Praja Ngamarta Enjing bidha gumuruh saking jroning praja ku ingkang balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira saking Salanidhi arsa madangi jagat kok mungop sabocah ing ukir berbabak pang sumirat kena soroting sora nampet megoan gunung sampat sangya para prajurit ing dari Tunggul Malaya katon gumebyar busananira